Sesuk neh sepel nek nggon joget-jogetan. Iya. Sing ora kompak pojok kono dhewe. Tolah. Iya, ya ora apa-apa Mak Karang ya. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Ya. Katur panjenengane kulawarga panjenengane Bapak Suratno lan Ibu Sumini. Ya. Sing bengi iki ngadani tasakuran pernikahan no. Pernikahan sapa? Panjenengane Mbak Fitriana Setyaningsih. Sarjana ekonomi. Sing aku nirokke pranata carane mau. Iya. Pranata carane ya ngono kuwi lho lagi saiki do krasa sing jeneng wong ketrikel nek omong ki ya ora iso didandani tenan. Ya. Mula ana tetembungan menungso iki kedunungan ina lali salah apes lan mati. Ya.
Ngono ya Mak. Iya. Monggo wis didemes-demeske. Inggih menika Mbak Fitriana Setyaningsih sarjana ekonomi. Ayo. Ngono kuwi kleru ku ya ora disengaja ya kudu entuk pangapura. Iya. Ngono ya Mak. Aku tahu lho nek ngono kuwi. Monggo sing delok menteri. Iya. Ayo kleru tenan ngono kuwi ndelala kok malah marahi seneng karo aku, marahi kerep nanggap. Oh iya. Ming perkara sak ngene, Mbah. Sing ngomong Antasena muni. Ngene, Mbah. Saiki Simbah Sengkinu ngono. Tahu Ora sengaja. Wah, isin aku niki ya wis piye meneh. Iya, ya ora apa-apa. Mbak Fitriana Setyaningsih sarjana ekonomi no. Ya Putrane putri Bapak Suratno Ibu Sumini sing winengku dening penyanyi Mas Nikolas Jati Kusumo sarjana ekonomi uga. Oh iya. Wah, loro-lorone sarjana ekonomi wis cetha do ngirit-ngirit. Iya. Putra Bapak Rafael Sarwono BSc, Ibu Lilik Kartini BSc saka Magelang. Oh ngono. Ya. Sakramen wis dilakoni nalika dina Minggu tanggal 20 Agustus 2019. Wis sawetara ya Mak. Iya, sawetara iso ora dadi ngopo no. Sing baku nek kaya awake dhewe iki arep ijab kapan wae waton isih seneng utawa gelem nanggap wayange alhamdulillah. Iya. Ijab wingi sore nek ora nganggo apa-apa ya percuma. Iya. Ngono kuwi ya Mak. Ora nanggap kesenian ora di seksekke tangga teparo ya wis ora bakal dingerteni. Ngono ya Mak. Tembuge ya muga-muga tansah atut runtut tekan puputing yuswa, Ora tekan kaken-kaken ninen. tembungku tekan puputing yuswa nadyan nuwun sewu wis nganti sepuh nganti puput yuswa nanging tetep tetunggalan nyawiji atine padha tresna tinresnanan. Ya. Pinaring ana golek kencana ingkang bangkit tata jalma tegese putra kuwi talining tresna. Wong yen wis bangun bale wisma kagungan putra kuwi bale wismane saya kenceng saya kukuh saya bakuh. Ya. Merga wis entuk putra talining tresna. Ya. Semono ugi panjenengane Pak Ratno karo panjenengane Bapak Rafael Sarwono BSc terus iso momong mantu ngemban putu. Ya, sing pencik ya sing becik ya kaya ngono kuwi. Ngandra kleru meneh to kowe sing pencik-pencik apa? Nah, aku mergo cangkemku saben dina saking lunyune kok, Mak. Dadi ya wis ora apa-apa. Sing becik pokoke kabeh lumaku kanthi rancak ya, Nok. Ya, matur sembah nuwun. Dek taun kapan kae sowan mrene pendapane isin ning jero saiki saya metu. Ya. Ya ora apa-apa, Mak. Sesuk mbok menawa sowan mrene wis tambahi meneh pendopo meneh. Ya. Wis ora masalah. Ha iya, wong piyai ana, piyai duwe dadi wis ora kepiye-kepiye kok, Nok. Ngono ya. Nek ya bengi iki jan beda karo adat saben. Karo adat saben piye? Bengi iki aku mung nyaur. Oh. Nyaur tegese piye? Nyaur tegese ya sesuk wis ora entuk apa-apa dadi ya wis mung kari nyambut gawe. Aku kok mulane kok ket mau sore rasane kaya lemes ra ndek tenaga kae lho. Ya. Ya wis ora apa-apa, Mak. Ha ya wis piye ya. Pak Ratno ya wis ngiming-imingi bojoku dadi bojoku ya kecentut. Ya. Ngono ya. Bayare kurang ya tak genepi bengi iki. Ya wis ora apa-apa. Wis pokoke anggere kanca-kanca. Ya kanca-kanca ya ora. Lho. Aja ngono kowe. Tenang. Beres. Aja kuwatir, aku wong sembodo padake cah tipis. Iya. Matur suwun. Iki eneng dusun Gading. Iya, ning dusun Gading, Mak. Iya. Gading pira aku ora patek ngerti ra diparingi dawuh. Nggih, pun. Heeh. Nggih pun nggih piye? Ora krungu kok ya. Ming nggih pun ngono wae. Gading 6. Ya. Ngono ya. Kula layang yo dimulai maca mbaka siji no. Ya, ora ular-ular tumpal pinanganten. Penganten saiki wis do pinter-pinter. Ya. Manten saiki iki ora kaya manten biyen. Nuwun sewu, sekolahe ya dhuwur. Nek jaman biyen jaman bapakku, jaman mbahku biyen dadi manten diular-ulari mergo SDM-e isih do rendah-rendah. Dadi manten ki ngene lho, Le, kowe wajibe ngene, kowe karo bojomu kaya ngene. Nek saiki wis do pinter-pinter kok, Nok. Iya, pancen ya ngono ya. Iya. Dadi ular-ular bab pinanganten kuwi ya wis dienggo
komplit-komplit. Iya. Kadang kala malah sosok mantene luwih pinter karo sing ular-ulari kuwi akeh banget. Iya. Saya-saya mantene sarjana-sarjana iki wis ngerti. Aku dadi manten ki sok bakal aku ngene, aku bojoku kaya ngene, bojo karo aku kudune ngene iki wis ngerti. Luwih-luwih sing wis sinau bebles nggon agama, saya luwih ngerti meneh. Dadi kowe nek ngular-ulari iki padha karo nguyahi segara. Oh iya. Wis rasa dolar-ulari wis. Iya. Ular-ularku ya ming siji, dadi manten ki aja pegatan wis ngono wae rasa. Iya. Mergo tembung pegatan ki nuwun sewu kadang kala nek wong dadi manten Iya. terus padu, terus ana masalah rumah tangga, pisan wae aja ngucap pegat no. Iya. Mergo nek ora pegat le omah-omah engko ndak pegat rezekine lan pegat liya-liyane. Iya. Ucap kuwi soalé nyemelangi. Iya, ngono wae ya Mak. Iya. Upama ana perkara ana kesandung kesrimperting laku kuwi dadi bumbu tumraping padha saya tresna karo kekarone kabeh. Iya, pancen bener ngono ya Mak. Iya. Ora usah ana sing ditulat karo rama ibune. Ya, sukses sing bab samu barange nggone mangun bale wisma ya tentrem wis ditulat ngono wae no. Iya. Ora usah dadak nganggo apa to werdine janur. Ya wis ben janur ya ben ora ya ben. Iya. Diwaca Mak. Yu cangik nyuwun caping gunung. Kula kanca-kanca PWKS Gading Gunung Kidul. Mugi-mugi pinaringan sehat panjang yuswa. Amin. Ya sing dijaluk ngono. Sugeng dalu Bu Cangik saking HR Suratno Hajah Sutiem PPU Kalimantan Timur. Ya. Nyuwun gending jambu alas kagem kulawarga Kalimantan Timur saha kulawarga Palian khususipun Pak Watijan Blantik Sapi. Ya. Kula nderekaken sugeng tindak Pak Dalang dhateng Kalimantan Timur benjang-enjang mugi slamet. Kula wangsul dhateng Kalimantan Timur tanggal 11 September matur suwun. Ya wis liringan ora apa-apa Mak. Iya. Ana meneh. Kula nyuwun sesideman saking Sinoman matur suwun. Pak dipun dongaaken Mas Dalang sehat selalu. Amin. Yo diwaca mbaka siji. Selamat malam Yu Cangik minta lagu Podang Kuning saking Jumiran Jakarta. Ya matur suwun. Limbukan. Nggih. Kita buka eseno. Ya. Alon-alon Mak. Iya nek alon-alon ya ketlingsut tenan. Ya. Ya ming iki entuke bengi iki. Ya ya. Nyuwun tembang Podang Kuning alas ragenan Bu Cangik kagem sedaya warga Gading 6 lan sakiwa tengene lan sugeng mirsani babaring cariyos kanthi dalang Bu Cangik kagem Bu Cangik sugeng ayahi jiban lan mugi tansah pinaringan kesehatan matur suwun. Ya akeh tenan Mak. Iya iki rampung limbukan iso 2:30 kok iki no. Iya. Ning ora apa-apa dalang ra kokean lakon. Manggere akhire iki ana rabene wayang ro wayang bubar ngene. Sugeng dalu ya Cangik nyuwun caping gunung gagrag Madura penggemar berat Mbak Anting Lambangse Pak Tugiyono Gading 2. Oh iya. Wis mulai bripik-bripik duwe penggemar. Selamat malam Yu Cangik. Bagian parkir nyuwun Podang Kuning makasih. Ya. Selamat malam Yu Cangik. Keamanan nyuwun nasi. Iki iki Mas. Kudu Ding. Iki karanganku. Iya, senengane clemongan kowe iki ora. Matur sembah nuwun nderek bingah kagem temanten kekalih mugi dados keluarga samawa. Ngapunten kula penggembare Bu Cangik sering nonton teng streaming menawi pentase tebih. Kula nyuwun lagu pepiling salam kagem Pak Ratno keluarga mugi sehat lan lancar sedayanipun. Saking kula Fajar Istana Toys Gedong Kuning. Ya, wah pirang-pirang ya Mak. Wah, pokoke seneng bengi iki no. Alon-alon. Ya. Sunaryo Cikunir Bekasi. Ya, Wah iki cedak Cijahi. heeh. Cikunir kok cedak Cijahe. Iya, lah kon apa? Cikunir Bekasi nderek Mahayu Bagyo dawuhipun putra pinanganten Sarimbit mugi binerkahan nyuwun gending kembang rawi dibawani Pangkur Semarangan Mbak Elisa. Kunjuk ngersanipun ingkang hamengku hajat Bapak Suratno Ibu Sumini. 1 Suryo Mataram Cikunir Bekasi Sunaryo Kecik Pratomo. 2 warga Bekasi pecinta wayang kulit Kiseno Nugroho monggo mirsani live streaming dalu punika. Matur sembah nuwun Sunaryo sederekipun Bapak Suratno Ibu Sumini. Ya, Wah jan wah nganti ketlingsut-lingsut nah. ya. Alon-alon aku anggere ngene iki malah kisruh pikiranku. Ya. Ditemukan kontak sepeda motor Supra Silver plat AB
3298 TU dimohon menghubungi parkir sebelah selatan bagian timur. Nyuwun lagu motor-motor cilik. Oh iya. Werna-werna wae. Ya, Wis entekno. ya alon-alon boko siji ya, Mak. Iya, iki karo nguruke tembangan alon-alon boko siji amplope ya tak tilekane. Iya. Iku ndak menawa Ya ditata sing tirik-tirik. ah iya, ngene iki bejane dhewe-dhewe kono. Iya. Matur sembah nuwun. Wah, iki lek ngeklip kok kemempengen. Ah iki iso suwek malah niki. Ra payu malah. Ya, monggo mboko setunggal diaturake. Pepeling sik no. Ya, pepeling sik sapa sing kepareng ngaturake. Wiwit saka Mbak Anting anu mrono. Ya, Men do nyuwara siji-siji sindenku ya kokean bengi iki jan. Sinden kok 10, 11 apa 10 iki? Hah? 9. Oh, berarti ana sing ora mangkat meneh. ya ngono ya, Mak. Wah, seneng aku. Heeh. Anggere ana sing ora mangkat ki ana kandangan. Ya. Lah ketang sithik-sithik. Poin meneh. 100. Ya, ora dipek dhewe, Mak. Aku ora tau ngepek duit kaya ngene iki ya, Nok. Iki duit dienggo kas. Oh. Kase sapa? Kasku. Ora. Ngene ana sing kliwat Ngandel ora nang sing kliwatan to. Yo, ayo Teng, gek karo nembange malah ngeki wong ngitung duit. Ya nek kula dikeki Wes ora iso iki ora ana kek-kekan iki. Langsung tak pasrahke anu bendara kok iki ora. Nyo, ora mana ada urus. Aku nganti tega njukuk duit kok ya kebangetan ora. Iya. Tak golekane ana turan ora. Wis ora ana, Mak. Yo. rukun Islam Sing ana nuansane agama didhisikke ya, Nak. Iya. Mengko kek sing gayeng-gayeng. Ya. Ngono ya. Kok ben dipandu karo Mbak Elisa or karo Salaso. Oh iya. Kuwi karo Pak Ratno dijaluk Oh iya. Pokoke kudu wonten Mbak Elisa. Nggih, aku ngono. Iya. kang lima puniki Hop, jejere. Ya. Pokoke diratani no. Sak nyuwara pisan-pisan wis bayaran no. Iya. Rasa kuwatir. Neno. Yuk. Wis, jejere. Ya. Ndak ora nganu, ndak ora rata engko. Engko ana sing ming maki ngono tok. mereng parasa sama Neno. aja padha ditinggalke Ya, cek pindah. Rukun Islam niki sahadate sahadate kang angka siji terus Tin kang angka loro salat terus isih kowe lah kok rasa ngeyel kok lale-lale sing ngatur ki aku kok ya berarti akeh dhewe engko iki wis beres kok dene kangka
telu sekalian disisanke Ramadan nindakke poso. Dem-deman, Pak. Dem-deman piye ra aku? Dem-deman piye? Kok kula terus? Kowe iki malah justru aku iki nek tak kon nyuara iki berarti aku seneng karo suaramu. Ngono lho, spesial kok dem-deman apa? Bel trut. Wis gawe wis. Aku ora seneng bel, trute seneng aku. Bele aku ora seneng nek trut aku seneng. Ayo gawe wis. Ramadan nindakke poso. Kowe Wis. metin kowe meneh. Jejer. Ora. Jejere. Oke. Lah ya. Ayo Mbak Ayu. Papat zakat ping 5 ngibadah haji. Ya. Rukun. Kula, Pak. Oh, to jejere ben rata. Rukun. Hop. Jejere. Islam sam Pas to. porno. Iso pas ya mak. Wah, oleh ngurutke pinter kok. Ya mangga. Takun tak nang ning nak ning nang nen nang. Keseron kowe nang kono kuwi. Rada rono. Ndolopi kok nang mburi dalang. Kisruh pikiranku malah ini. Yo, mangga. Tur, mangga.
Matur sembah nuwun. Ya. Wis diaturake pepiling pamundutan saka iki mau tak wacana. Iya sing endi? Iki saka Istana Toys Gedhong Kuning. Oh iya. Mas Fajar ki ndongake mantene muga-muga samawa. Ya samawa Ayu sakinah mawaddah warahmah. Tegese samawa iku kaya ngono kuwi. ya. Terus sabanjure Iki ana pamundutan sing akeh panyuwunan podang kuning karo caping gunung. oh iya. Saka parkiran, saka piyayi, saka Sinoman, Ya. karo panjenengan niki sing nyuwun caping gunung karo Pak Ratno iki pendak-pendak awake dhewe mayang mesti rawuh nek waton iso dijangka. Ya. Mesti rawuh nonton tur mesti nyuwun caping gunung. Pak Ratno iki kegemarane caping gunung. Ya. Diaturke, Mak. Ya, Ting. Ya, jumeneng. Ya. Ki ana sing nyuwun caping gunung Gaglak Madura. Kula salah satu penggemar Mbak Anting. Ya. Kono kene kono nek kono. Nah. Sugeng dalu. Sugeng dalu Pakde. Pakde sapa? Pakde Seno. Kowe iki bola-bali kok nyeluk kok ora gelem. Lah ra dikeki 100 kok. Hah? Ra dikeki 100. Hah, mbok wis. Mbok rasa akon kowe wong do ning ngono kuwi. Aku ki rasa akon kowe nyeluk oke sing do nyeluk kok ndadak ragat 100. Iya. Ming perkara rong huruf kok 100. Kok rong huruf Kuwi mau. iya. Sakarepmu nyeluk Pakde arep nyeluk Simbah ya sakarepmu. Ya. Nembang, Ting. Apa? Caping gunung kok apa? Caping Gunung Madura. Heeh. Niki mantenan apa Pakde? Mantenan iki. Pak Ratno. Udu. Kurang ajar ora. Dadi rasa jenengan Pak Ratno mantenan. Pak Ratno mantenan sing ngijab anu ndhawuhke putra-putrine Pak Ratno, Mbak Oh. Fitri karo Mas Nikolas. Wah. Waduh, elok ya. Heeh. Iya Pak, ya nembang ya. Nembang. Ya yo gek nembang kok. Kok malah kaya wong pekok to kowe iki. Iya toh. Ngejak omong bali sauri ya iya Mbak yo nembang yo ayo gek nembang wong sing takon nembang kowe kok kowe akon aku. Iya. Yo ge wis. Madari. Ya. Saben malam. Ya. Wah. Konang sayang. Wah, jan. Ya nek Bu Ratno keperanan kok iso dibelehke pitik. Iya. Lah kok Waduh, juragan pitik potong belehke pitik ning diturahi nggon brutu. Ya. mon memajang kon kerok jenor Kon keruk wedi piye? kon kerok Ayo, nek cara Madura karo iki dadi keruk. Iya. Kon keruk sapa? Lho orang kon karo sapa? Lho anakku loro wetenge mangane radiator. Menjebluk po. Radiator iki dadi radiator. kening radin Ya, suarane jan. Lagumu apa ting nang YouTube? Bendo ngerti apa? napa niku wong lagune wong lagune wong Aku tok nyanyekke. lah ya ora apa-apa ora dituntut kok Maksudnya men do ngerti lho men do nonton. oh niku lagune Guyon Waton Heeh.
sebatas teman. Oh, ayo suaramu apik aku ya nonton. Iya. Kok ora di-subscribe? Apa? Kok ora di-subscribe? Sekap-sekrep ya? Nggih. Subscribe ya apa? Dalang milenial ora iso muni subscribe. Aku nek biyen ngertine sekap-sekrep kok. Karo subscribe ya sakarmu aku sekap-sekrep Mas. Suarane lho Maderi. Penuk ning rasa ki penak. Iya. Gunung. Mbok nek ra iso. Aku pengen lho swara kaya ngono kuwi nek nggo suluk mesti apik lho, Nok. Iya. Nek kok ya ora iso karang telake dhewe-dhewe. Sampean muni penak-penak terus bendina ora ditambahi. Tambahi apa? Ya apa ngono kuwi? Ha iku iki wis tak omongi to, Ting. Wis esuk tak tambahi bayare nek raimu wis putih. Aku ngono to. Ayo. Ayo mulane sok perawatan. Sinden kok mbluduk kaya ngono. Lah lumayan saiki ya, rada putih ra? Rada matane. Coba lampune diganti putih, aku lak putih. Apane? Lampu ke lho, sorote iki lho. Heeh. Ijo iki marai aku rada buluk e. Ora rada cen kowe iki asline bulu. Aku iki nek preman aku kaget kok wingi tak kira udu rombong aku kok. Ayo nang Jakarta wingi tak mat-mat iki anting udu to nggo kacamata bunder barang kek. Ah ngirunge wae ra iso nggo nyandelke kacamata kok. Nggo kacamata aktingmu iki lho. Acting barang. Ya, tak getar ya. Hati Pasirana. Lah ya pasir arep dikeruk mau. Bareng Nunggu kok ya wong ki sabar. Oh mbak-mbake kowe melu aku tetahunan ra tau ana sing muni tambahi Pak. Kowe iki lagi melu 2 minggu wis tambahi Pak. Ya kandel niki asline ya menyimpan unek-unek ning kan menghormati jenengan to. Nek kula kan iya mboten ora menghormati. Tapi butuh ya. Ape lho cah iki malah lugu lho iki. Ya tak tampa. Unek-unekmu tak tampa. Tak tampa tapi. Panas ojen. Nah. Ojen. Iya, ya ngono kuwi cengkoke. Penuk lho, Nak. Iya. Panas hujan. Panas ojan lengaling sayang. Aduh, sayang. Iya, ming sak sayange rasane penak ya, Mak. Sayang. Yang Gayane. Cepi gunung. Ya. misowa caping gunung.
alon wae, alon ning mendesah. Tetep elek. Wong wis tak latih bola-bali lho, tak kon alon mendesah. Caping gunung sayang. Ngono lho kok iso medhot do. Sayang. Ha iki wis ora penak-penak wis. Urunane dombok ngono kok kon. Bu. Ngono ya. Terus ora sekelan cagak kowe iki ngapa? Dadi keguyu ta kowe? Ra apa-apa. Jenenge ya separo ndagel ngene iki nek dikeguyu ya piye. Aku iki arep nyinden pareng dagel. Ya sen ora payu nyinden ya madeg dagelan. Oh nek dagelan nek kaya kowe iki cepet laris asli. Lah kok rupa-rupane luwuk ngono iki men. Ayo. Make bineka laben. Make binek kelaben. Ya. Make binek kelaben lake. Iya. Lho mesti guyu lake ya apa to jane? Sampai saiki dadi misteri ya. Sakarepmu golek ana dhewe sesuk. Ya. Inumane song. Ayo, kata-katamu iki marai lucu ya. Ayo kalimate Madura ya ngono. Inumane song berse. Ya. Inumenason berse. Inumaneson. Inumenason. Berse. Ya, wah HP. Sok tak undai. Masuk tahun 2020 tak undai. Oh, sik suwi. Oh, isih suwi ya ben kok njur karepe sesuk. Selak untuk loro. Heh? Ndak sida. Ya mulai. Lah ora kok apa to baleni apa? Ora. Muni apa kowe mau? Aku tak potong. Heh? Ndak. Ora tak potong, aku ora tau motong. Ndak, ora. Muni piye? Mo. Muni piye kok kuku? Kepo men to Pak De iki. Kepo iki apa? Kepo. Kepo iki apa? Kepo iki pengen tahu. Ngawur. Kepo iki sok tahu. Loh, ngawir. Kepo iki pengen tahu, mak kok sok tahu. Aben aku ya melu-melu kok ya. Ngono. Gabut aku lagi ono. Iya. Gabut ya. Gabut apa Pak De? Gabut ya sing di nganu kuwi sing dienggo seselan tugelan damen ki gabut. Gabut ki apa? Gabut iki gaji buta. Nah, apa? Heeh. Ora wae nek ana wong wedok kae gawe status aku gabut ngono kae. Lah kuwi iki. Gaji buta Pak De niku bahasa gaule wong-wong enom kaya aku, Mbak Elisa sinden-sindene niki. Nek jenengan pun mboten ngertos. Kose, wong enommu kaya sapa? Aku, Mbak Elisa. Berarti sing enom sing liyane tuh anggap tuwa kok. Ora tuwa, setengah. Nek jenengan pun tuwa. Lanjut. Ya wis ben ra apa-apa. Men kok jegale men tiba. Omong karo sinden kok dijegal. Mangga. Dek zaman berjuang. Yo. Ki zaman berjuang. Golek kengan putrake. Milih roh
Pamane kok ting gludak. Sing jeneng model Banyuwanginan ki ngene iki. Engko tak tumplak dombleng. Entak. Gamelane imbal. Noli. Oh iya, Kempule imbal. kon mancali apa piye kebul. Ya, terus Sukar bisa aku iki dikon gerak karo sing ngendang. Kau mateni aku, Pakde. Hah? Mateni aku ta karo. Nek ming mateni kowe iki rasa nganggo lagu. Lah kok Terus dipotas terus modar kowe. wah iki nemen bantere no. Nemen bantere. Ya nek kono nganggo Nemen jeruwo. Saya tak ambekan ya, Pakde. Ya ora apa-apa. Ngaso sik, linggo-linggo sik goleke wedang iya. piye? Sinden aku sengit anggere sinden lemu-lemu wis ngono kuwi, obah sithik menggeh-menggeh. Obah sithik menggeh-menggeh. Jajal sampean lak encok wisan. Aku ora ndek penyakit encok ya. Ora bae kok ya. Kecetit wis tenan asam urat. Kok dongamu elek kabeh. Ora dongo tapi sampean jajal joget lho, Pakde. Amoh aku dalang kowe penak bayare akeh dhewe kok. Cengok apa ngari omong Sanes pestine dhewe-dhewe kok kowe gedabikan kaya ya. Sokor bing tak tong dablang. Mas Den kono. Apa? Aja banter-banter to ya. Mas Den kuwi senenge banter. Lho ngopo liri wae penak kok. Hah? Alon lho penak lho Pakde kok banter barange nyapa. Oh kesenengane dhewe-dhewe kok Mas Den kuwi ngoso tenan modar. Ya Mas ya. Ya. Sukar bisa Hop. Sik. ya iki kalonen. Hah? Kalonen iki. Ora ngewohke to kowe iki. Kowe iki sinden lagi rong minggu melu njaluk bayaran tambah. Iringane ra kepeneran. Banting bosok. Rada berapa persen gitu lah ya. Waduh, ini mulai ada berapa persen gitu loh ya. Maksudnya rada diunggahne sithik wae Mas ya. Paham Mas? Paham. Mas kok mah ngelirak-ngelirik aku wae. Mas, rada unggah sithik ya. Ya. Ayo jajal.
Ayo. Mas Dengko kok kon munggah sithik dhek seneng ngisore kok. Iya kok. Aku Ya, mangga ya. Syukur bisa seneng tau nek ndelok kula menderita. Agene kowe gugupan ming disawer 50 arep nabrak cagak. Ayo, cagak kok ning tengah-tengah kok le mlaku ngene, ora toya kowe. Iya. Ora cacine iki aja sok nyekel ditoke-oke, gugup pikirane. Iya. 50 arep nabrak cagak. Iya, ngono ya. Sesuk nek iki nek lil ngrayu aja nek pas pentas. Nek pas maem kae lho di suku sing di omah kae Mas Denko tidaki. Tok cekel tangane Mas Denko. Aja suwe-suwe, aja banter-banter ta Mas. Aja suwe-suwe. Ya ora apa-apa. Wis gak ngombe. Ah. Kaya wong cah lemu kaya ngono wis ora oke-oke engko wetenge kemplung-kemplung. Kok njur nekat ora. Iya, ya pancen bener ya, Mang. Matur sembah nuwun. Ya. Ayo gentenan Mbak Elisa, monggo jumeneng Mbak. Ya sing dikersake Pak Ratno ya Mbak Elisa iki. Ya Mbak Elisa. Nah kono ning panggung sebelah kono. Ngendi? Kene apa kene? Kono. Engkau matamu ra wero aku. Matamu ya. Iki kalingan cagak iki lho. Cagake digeser wae. Cagak. Aku ra iso memandangmu lho. Ora apa-apa. Pas enen esko kene kita ganteng ngene lho. Wah, lek sasang. Esko kono biasane elek lho, Pak. Kan biasane sinden ning kono. Rupamu elek esko kono. Esko kene kita ganteng. Sesuk nek pentas sindene kene terus wae. Kene terus wae ya. Wah ya ora cocok, mending ketok elek wae aku seneng nek rupamu elek aja bagus-bagus. Wis ora apa-apa, wis benengke wae wis. Aku susah ya memandangmu ki arep keri apa kanan. Sinden kecemplung neraka ya kaya. Kok kecemplung neraka. Kowe ngenekke aku elek-elek urung-urung wis ngunekke matane ra weruh. Lah iya iki maksudene matanya enggak lihat. Aku rada mundur ora ya ketok. Piye ra ketok lho. Oh, ora ketok tenan ya awakmu kok triplek cilik banget. Iya. Dadi ming sak cagak ya awake ya. Ya, iki wis ketok ya ning kene ya. Heeh, awas ngidak cah cilik. Ketok tenan lho, Des. Aja engko nek ndira ketok meneh engko. Iya. Iya, ndas. Ora apa-apa wis benengke wae. Iya. Dek ora sale aku ling ngapura iki dek ora dong Des ki artine apa ora dong. Oh. Kuwi bukti keakraban kita berdua. Iya. Ya ora? Heeh. Kaya wong akrab ngono lho, nek akrab kan kudu ndes. Pokoknya aku nek wis mangan jangan lombok dadi ndes pokoke ning kene. Ki mau dinaik jangan lombok meneh ya ndes meneh. Kumat Nek medun mari ngono ya. nek medun mari nek dipangani jangan lombok meneh ya ndes meneh. Oh ya Wis sesuk tak. gawonan. Sesuk nek mayang ning Wonosari do tak weling sing nanggap ampun jangan lombok. Mungkin ndak kula dindas-ndeske. Ya ora apa-apa, Mak. Nggih, gayeng nggih niki wau anting lambang se. Iya. Karemenen kene merane, kamerane karemenane wong Gading. Ah iya. Senenge caping gunung Medura, Pak Ratno. Gading mesti njaluk caping gunung Medura Parah terus. nggih ya mesti kok ya. Oh ya kesenengane Pak Ratno iki mau ya Iya. ditakokke Anting derek mboten onten aku mong. ya. Ya mau esuk wis arep ra mangkat bocahe. Ngapa mergane? Anu matane ledeng jarene. Wow, mata guledeng mbak. Apa? Matane ledeng. Apa ledeng? Ledeng.
Ledeng-ledeng ngecuri bathukmu iki apa? Ledeng. Ledeng. Oh, soalnya kuliah bocahe, kuliah si latihan macam-macam aku arep. Ojo iki kesenengane Pak Ratno gading ki kowe aku ngono. Iya. Pak Ratno gading, engko tak jaluke, engko tak suwunke dhuwit Pak Ratno. Nggih Pak Ratno, mengki anting ditambahi Pak Ratno. Oh, Pak Ratno wis ngitung wisan. Wes jelas. Topek-topek dengkulmu mlocot kowe. Aku ki njaluke kok topek. Tampanono dhewe. Iya, ngono ya, Mak. Mbak Anting suarane apik kok ya. Apik fenomena ngono kuwi barang mau kabeh. Apa? Fenomena son bersih. Beneran. Wis ora apa-apa, kan bener. Dhek pengen dadi sinden etnis kok ya. Oh iya, etnis wetanan. Dadi sinden timur sinden kono. etnis ki sinden berbagai daerah, nyinden cara Banyuwangi, nyinden cara Madura, nyinden cara Surabaya. Iya, cita-citane ngono. Dadi sengara latihan ular kambang Dek. Oh. Latihane ya nyinden basa rek. Ayo rek, Dreng. Kuwi bangsa ngono kuwi tembange. Iya. Iki Pak Ratno gadah. Oh ya, terima kasih ya Pak. Wah, ngene iki. Cepat langsung sigap set dua cemplung set langsung tak lebokke kene. Lah tanah ke kono ya rugi aku nih. Bapaknya langsung set cepat Mbak cepat. Oke, cepat set. Wah, engko mana nggih Pak nggih? Wah, napa lagune napa? Kula binangkani jelas. Nek sing jeneng cara kuno ya ora nang kono nek dhuwit. Pundi kudune? Walah kowe ora tau ngerti wong Jawa. Ora reti aku ora tau nggo Tau kebayang nyumbang kok. urung? Nyumbang? Nyumbang ki nang gone wong ewuh teko nyumbang ngekeki dit amplop kae lho. Ora tahu aku zaman sama sakniki aku. Matur sembahnu iki pemane amplope iki ya. Ya amplope dikeki Ya. wong. Suwun izin matur suwun. Terus? Santunipun. Oh, Kene. Dineh ki ngene-ngene ngopo? Wah, Bisi pening dompet kok dinggo tepas-tepas ngene iki. Piye to, Pak? Ngene, tak iki tak prakteke siki. Ngene. Dandi ra ono, sage ra ono. Woi, ora aja ning kono. gogrok. Engko nek bau piye? Kringeten aku ne. Ning kene wae. Wah nang kono ya saya meneh. Ya wis ora apa-apa, Mak. Nggih, ngaturaken derek Mangayu Bagio. Ya. Kagam Bapak Ratno dan Ibu Ratno dengan anaknya sapa? Mbak Fitriana Setianingsih. Fitriana Setianingsih. Sarjana Terus kalih sarjana ekonomi. Ekomoni. Hah? Ekomoni mau ya caren. Ya mau. Ekonomi. Bapake sing Pranatacara mau. Ekoi maksudnya apa? Ora bersih apa jenenge? Kayak daun-daun kayak eko. No, moni ki berarti duet godong. Ekomoni. Karo Mas Nikolas Jatikusumo. Mas Nikolas mau wis foto karo aku. Meneng-meneng tapi ben ra ketahuan. Pak, kula ngefan kalih panjenengan ngono kuwi langsung foto karo. Oh, oke, foto rada akeh mau. Ampun matur garwa kula nggih. Mboten napa-napa, santai mawon kula ngaten. Kula niku cah petok dadi ra bakal dicemburoni aku. Ah, ya bener. Ngaku dhewe kula niku cah petruk. Ya wis bener. Iya, ora bakal dicemburoni. Ya. Sing gelem karo kowe ya sapa nek wong kaya ngono iki? Ya akeh ya padake. Akeh apa nyatane kowe ya bar putus karo yangmu kok. Ya butuh soalnya ya mesakake nek dudu jodohku barang. Kok dhek jenenge memelihara jodoh orang lain. Ora. Kok mulai yo yangmu jujur karo aku kok. Piye? Tak takoni. Takon piye? Kowe ngopo kok pisah karo Elisa? Petuk. Omongane ora cetha, wong niku nganti isin lho, Pak. Kula niku sok isin anggere lunga bareng kok muni arep ning kamar mandi kok mandeg sak nggon-nggon tanpa nganggo. Ya wis ben karang ciri khas dhek ngono kuwi ya. Wis ora apa-apa. Sesuk golek neh. Oh, sinden milenial kok. Iya. Ya nyantai aku, slow. Ah iya, wis tak pujuk-pujukke entuk judul sing tuwa. Ah iya.
percaya sang sasepantaran. Tuwa ki justru kowe langsung sugih. Kok iso ya nek sugih? Golek sing tuwa. Tuwa? Sugih. Sugih. Kok suarane pisan modar lah. Ya ora. Piye, Pak? Buk. Kejiat. Langsung kabeh dadi milikku ya. Lah, Hak milik pindah ning wawah kuwi pemikiran kuno. Gak masuk. Iya. Kuno banget kuwi. Ayo, karo Apa, Pak? nembang. Oke, nembang. Podang kuning ki sing nyuwun akeh banget. Oh, siap. Ya, podang kuning sing nyuwun akeh banget. Diaturke, ya, monggo. Sing anu cakepane nganggo apa kae? Silet ireng. Biyen ngertiku tapi jane kuwi seleret ireng. Tapi biyen ngertiku ano silet opo iki terus aku iki ra mungkin mosok tembang apik-apik ana silite aku. Terus tak goleki, oh ana ere jebulane seleret. Lagi tak sinau. Kuwi jenenge sing siwer mripatmu apa? Kupenge. Agene kowe iki ngelokke aku matamu, kowe iki matamu ya sliwer kok. Tulisan sleret kok le maca silit. Ya kan aku mau mendengarkan. Mendengarkan Kok doh silit tuh aku. Terus tak goleki catetane oh seleret ternyata nih. Saiki wis bintang aku rapopo salah pertama salah bar kuwi kan banner. Salah wasi. Iya. Nadyan wujuh temong peksi Ya. Makasih. Sa? Ya. Ki ana napa dene iki WA saka Pak Tumiyono. Walah. Pak Tumiyono. Dirut PT Wijaya Karya, salah satu BUMN di bidang konstruksi. Oh iya. Ngono ya, Mak. Iya. WA-ne Ngersake apa? lagu mengko. Ya. Oh, siap. Nyuwun lagu sumangga kersa. Oh ya, engko diaturi ya, Mak. Apa judulnya Sumangga Kersa ki lagu apa nih rong tau krungune? Kuwi rong tau krungu. Engko nek salah le nyanyeke piye ne? Kowe nggo paramek ora, Nduk? Apa paramek barang? Mumet das omongan ro kowe iki. Sumangga kersa ki sak karepe. Oh Kok lagu Sumangga kersa ora? Ana lagu Sumangga kersa. Wah. Iya takon kok. Oh maksudnya terserah, bebas. Heeh. Oh iya. Ya disisanke wae podang kuning mengke ditransfer ke. Apane sing ditransfer? Ayo sawere. Oh, Pak Tumiyono nek nyawer dolar. Dolar. Ah iya kaya wingi ning anjungan kae dolar. $100 ngono kuwi. Kowe entuk pira? Kowe iki kok nakon-nakon ngomong apa ta kowe? Lah jarene wingi jarene Pak Ustad sing jenenge dalang iku kudu weweh. Nek misale tukang parkir yo berbagine yo ning angkringan, nek dalang yo ra masuk iki dalange. Ayah. Apa irenge? Hah? alus manis tur merak ati wasawenggon kula Kowe ya ora weweh karo aku kok. Weh-weh apa? Ora menehi aku to mau. Kenapa aku ngeweh-wehi kowe? Lho, lah Pak Ratno ngendika dhewe to. Elisan nderek mboten Mas. Wonten Pak. Terus kula nambahi pinten? Pun monggo terserah Bapak aku meneh. Di amplopi kowe teko sanyo. Ha iya. Kabeh tak kekke. Oh iya. Lah kowe iso pentas rene rak lumantar aku to. Oh iya ya. Ha, iya bener sih. Lah, kok kowe ya meneng wae matamu iki picahe. Ora engko sike, tapi mau amplope sowek.
Berarti ini wis dijupuk sike to? Oh, ambok kiter tanganku. Ya. Dengkulmu melacat tuh. Wah, ora ana wong jupuk kok isin jupuk ora. Ya amplope suwe kok berarti. Wis ra apa-apa rasa. Wis ora segel. Tak ikhlaske, Walah. Oh, aku nang kene iki mbiyen nek sadurunge tak kukup ya manganmu ming Indomie. Iya, ya. Saiki bareng wis iso dadi sinden milenial. Walah gayamu. Iya, tak jajan. Boten nggih, Pak. Tak jajan nang angkringan we. Enggak mau, Pak, enggak mau. Aku maunya makan yang Italia. Oh, arep mangan Roberto Baggio aku yang ngono. Roberto Baggio. Dudu ya mojito. Apa Mojito. Mojito ya, Pak. Mojito iki wedang koyo nek kene wedang woh nek cara kowe. Oh ya doyan wedang woh. Dudu wedang woh. Ora kowe doyan wedang woh. Doyan? Ya sik ngenteni le nyapu. Weh. Sampah maksudnya. Nah, kandhane. Ora ya. Mojito. Wedangi saiki anakku barang nek jajan mojito. Iya. Mojito sak adine iki. Mojito sapa? Adine mojito. Mohiman. Oh. Tekan ngendi ya malah. Modar ora. Wasawenggon kula golek isi podang kuning iba bunga henga tiku nyanding bisa dadi tombo Ya, mangga. Esuk awan nang omah ratu yang mangan. Anggoleki esuk awan ning omah wis ora krasa uyuran anggoleki sing tak sayang kekencangan iki anggoleki ora krasa esuk awan ganti bengi eman yen tak
kebranan orang mendang hatiku tak saya dan terang tak serandani sepi katutup podang kuning sampun kadrake sengit Sun. Wah. Para pamirsa ya akeh sing padha rawuh nganti nggone ora muat ya sa. Iya. nggih niki belodak Belodak. Apa? belodak Mes. penontonnya belodak Hei, blue blue. blue Blue. Dak. blue dak Nah. Ini blue dak Ini nek ditambahi streaming sekarang mencapai 21.000 penonton. wow luar biasa warga gading kalian nonton wong 1.000.000 Pira? 1.000.000 Selikur. 1.000.000 Ah. 1.000 basa kramane 1.000 20 hitungan 20 tekan 17 wae. Basa Jawa. kalih 20 dosa ya Heeh. kalih dosa Nah, terus kalih dosa likur setunggal piye kuwi? kalih dosa likur setunggal Kalih dosa Kalih iku dadine dosa kuwi likur. 201. kaisane kalih dosa 20 basa kramane kalih dosa nek arep 21 ditambahi likur kalih dosa likur sijine setunggal kalih dosa likur setunggal Selikur ki ora dibasake. Setunggal Kinten pene. likur. setunggal likur Selikur. oh pendek banget Ayo selikur. oh selikur aja Heeh. enggak ditambahin Nek 22 kalih dosa likur kalih dosa kalih. kalih likur Kalih likur ya kena. kalih likur Nah nek telu ya 3 likur. oh 3 likur ora Papat. 3 likur Ora. 3 Papat ya. likur batang likur Ah, terus 5 likur selawe. 5 likur Selawe kok. selawe njupuk saka ngendine likur 5 likur selawe ya wis ra apa-apa selawe selawe adalah 5 likur bar Duh. kuwi selawe 6 Apa selawe 6? 26 selawe 6 selawe pitu selawe 8 selawe 9 Nggih. Randa. Tukoke puyer. kenapa ngepuyer Wah, bareng nyut-nyutan, logikanya gitu loh Logane basa Jawa ora kaya ngono kuwi carane ngitung. Wis dasar ngitung basa Jawa. ya Wis basa. ya sesuk ning omah wae ben mumet dase ah telek. Iya, ngrekoso malah yo ngrekoso aku le mikir malah yo. oke Ki neng lagu panyudan saka Mas Sinoman. mau mas Sinoman Sinoman ki apa? yang tadi pegang baki itu ya kan yang bantu ini tuh kan Sinom ya kan Sinom Parijoto Sinom Parijoto ki tembang. Tembang. Ya itu maunya Ya. mas-masnya tadi ya yang ini bawa teh itu kan Mm-mm. nah minta apa aku mau dong nanti tapi nangkani barangkali ada yang jomblo ya gitu loh Wis ora gelem, wis ora ngerti omonganmu kaya ngono wis ora gelem. Pek kowe umur 2 tahun modar. modal loh Wong nyenangke loh ketemu aku selalu ceria setiap saat yo ceria apa? kayak Rexona yo Emang sabane keleke kok bangga. nyuwun Ya. apa niku wae Sesideman yo sing Sesideman. kemarin jumeneng sapa? Ben karo Mbak Tatin. Yo. woi iya. Mbak Tatin hey Mbak Tatin hey cah cantik tenan cantik ning bodek Iki yo jenenge karo urung wonge urung maju kok wis tau nekke bodek. ya biasa wis terkenal lo viral Mbak Tatin ini Ah, Mbak iya. Tatin hey Apa? ya Mbak Tatin Aku urung medon lho, Sa. Wis Lah tak iki onek ki medun. apa? Medun meneh siji neh gini Terus Lajare durung medun lah iki wis nang kene. oh iya Aku dadi melu logat.
Logat nular iki. Iya. Ya, Wis ya ora medun apa. ning kene. Yo jon wis medho ning kene ngono kuwi matatine. Dadi melu cangkeme iki. Aja stres. Ora, aku ya stres ya ngomong anu omongan karo Pak Sin aku nang kene ya. Duh, piye to iki aku. Berarti aku budek, kowe petok ya. Iya piye ya. Nek petok karo wong budek ketemune kepiye ya terusan. Sing ngumpet sing duwe. Sing ayo ketemune kae. Lah yo ne. Aku ya tak pikir-pikir aku kok ngopeni wong kok ngene iki nggo ngopo. Ya sajane jarene nek dalang ya ngono kuwi nek ngopeni wong gendeng akeh-akeh cepet laris. Wong petok, wong bodek, ngono kuwi. Lah iki waras kabeh iki. Waras ya. Iki Berarti mung loro iki sing kleh. Heeh. Oh iya. Ora, soalnya dalangnya ya petok, dadine Selerane sing kaya ngene ya. iya. Ya ora kok ya seleramu kok kaya ngono ora. Iya. Mbak Tatin kuwi ya Mbak Tatin. di ciri khas dhewe. Ya Napa, nyemeng. Pak? Ya kuwi mau kaya Alisa rada budek kuwi mau rada bodek. Rada bodek. Ya. Bodek. Ora ya, aku jane ora budek. Ming gandeng nek omong karo kae iki kan kae ya sok ora jelas kaya kowe kuwi lho nek omong kaya ya. kamu ngono lho. Wah, apa to? Ilate kecetet-cetet. Iya. Wah, gene. Ngonekke akune. Getak karo ya. Kene. Lah ya ta jenengan kuwi nek omong sok ora cetha. Ra wae cetha wae. Ora. Wong kowe kuwi sing kebangetan kok ya. Ya mboten. Kaya sing demen. Nah. Kayak seneng banget. Loh, lah Bodek kowe iki. apa kamu mau? Wes kowe gak sesideman. Aku saka iya? kene, aku luwih adoh pirang langkah ki. 1, 2, 3 langkah darimu aja aku dengar. Ah. Berapa jauh, berapa meter dari Paseno aja saya dengar. Ah. Jajal baleni mau muni piye? Amune apa aku? Lah ya mau muni piye? Ayo aku mulai sesideman tin aku. Ah, ora wae. Nah, iya Mau iki. ning ulun, man. Iki budeke ngayal. Ya ora. Oh, wae ora. Iya. Wong tau tak takoni tuku kerudung. Lha tuku nanti tin? 300 Kapan? Ya, aku yang ngono. Batin aku yang guyu. Iya, ya wis ora apa-apa. Itu kudung nanti 300. Hah? Ayo ora Ya pas. lucu tenan aku takon ya iki wis tau kok. Mbak Tati niki jam piro? Iki panganan gerdus ora ono empinge. Walah kok iso-isone ngono lho. Emping saka ngendi? Aku takon jam piro emping barang. Lah saiki ono empinge. Aku urung nilai. Iya. Lah wer jaluk ora iki? Iya. Ngono kok Ya ora. ora apa-apa dalange Relisa do klop nek ya budek. Oke. Ya ora Nggak apa-apa. nesu-nesu. Lah kuwi nyata kok lale kok. Nyata apa ora nyata kok? Awe lah wong domongke nyata sasah rembug perkara kuwi saiki ditembangke sing apik. Sesideman panyuwunan saka Sinoman. Sinoman. siap. Jangan lupa Sideman. patatin lho. Yo, sesideman ta? Heeh. Iya, aku krungu. Tembang sing apik. Kene lho. Yo. Wiwitane. Ya mangga. Mesti basa menak rasake. Nah, Ah, kene tak terus. antri kaya ngono. Aku yo gere-geten ya aku supaya kabeh bisa ngrasake. Ah. Wah, ngono iki apa tak ewangi Iki translate. ora budek ning lancang kupinge. Kok Wong lancang. ana ora jelas kok wis jelaske. Loh, paham. Partner. Kamu paham Iya. dengan dia? Iya, opo. Iya? Ayo paham. Partner. Dikit aja langsung dengar. Oke. Desu meneh. Nah, sebenarnya. Ayo. Ya wong aku coba bener sih to ayo sing iso penak dirasake. Ngono kok akeh yo nyatane Iya, krungu. oke. Iya. Sesideman Sesideman. dibawani ya to? Ya. Meneng kok. Ya, meneh. Motong iki wong. Ya. Nganggo bawa. Ya. Nganggo bawa ya ya. Aku krungu. Ya sih Rendro. Hah? Ah. Apa? Apa sa? Larase slendro. Wah. Ora. Aku slendrone krungu ning ngarepe ora krungu. Lah iya larase slendro tak jelaske apa-apa aja nesu. Aku bersedia menjelaskan. Oh, jelaske apa mblusukke kok? Kok belesok lho aku wong mulu. Aku bocahmu Ndes. Bocahmu lho, Des.
Iya, Ndes. Piye kabare, Ndes? Piye Piye iki mbok sing apik nyeluk kok Soalnya nek wong budek ngono biasane. Heeh. Ngono kuwi nek wong budek iki ra krungu kudu ngono. Kudu di lagi krungu dene. Sida ora iki? Ayo sida kok ya. Ya sida ya do meneng kok. Ya. Wiwitane Nang nyaman. Kamu, Pak? Apa sa? Nambange sing apik ben kabeh do seneng. Ngono. Nek iki digawe ro Elisa. Awak dhewe partner lho. Wah, ra masuk. Sampe ketara lek kompak kowe ya. Kapok ra. Ngono le omong sethithik kok kene akeh banget. Aku lek gawe kedawan kok sa. Ya engko meneh ya, Mas. Anderek sang peki pria bagus kang olah budaya Krungu rampak. apa? Krungu lho aku ana sing ngomong. Mene piye? Saya tak cedak sike, Mbak galak ngono jarene. Sapa yang galak? Mbak iki lho sing nyanyi. Sapa tuh? Mbak sing nyanyi sapa? Aku ora nyanyi ket maune. Lah aku ya ora nyanyi kok. Lagi jenenge Bowo nyanyi. Bowo, jenenge Bowo, Bowo. heeh. Wis ben ning no wae Yo rasane. nek ke galak ra apa-apa ya. Ora apa-apa. Jan Sabar galak. tenan iki. Wis ge meneng ah. Kan ngendi mau jal? Oh? Siapa mau yang muni galak? Ya penonton kok ya wong rupa-rupamu ya kebangetan kok ya. Rupa ayune kok ngene kok bangetan piye to? Wah, lah senengane ngalem das sepur. Lah arep ngalem dase sapa? Ngalem dasmu. Ngalem dase sapa? Ora arep ngomong aku. Lah ngomong biasanya ngomong karo. Ora, bolokku saiki. Oh, oke. Lagi klub. Siap. Aku njaluk bayar soalnya. Aku dhewe ya, Pak. Aja mbak, aku Aku bocah. dhewe wani ya, rasa cedak-cedak. Weh, randedet dewe wani. Semboyanmu ah. Yo, Randi yang saake, cah. ora apa-apa. Jomblo itu indah ya. Sapa endah jomblo? Jomblo itu indah. Indah duduwe. Aku iki Wah. Lah ya aku paham. Adalah I dan E. Lah beda. Muncrat lho sak. Sawan menyang kota gede. Serak lagi watuk Bentara Bentara terus ngayung-nyun selendang kuning kang saking udel. Udel sapa? Wukir. Rak, mau nih wudel kok. Wah, senengane kowe iki ganti cakepan. Aku budek meneh. Aku muni wukir kok. Lah ya aku budek meneh. Ayo embuh kok ya. Awas. Wukir. Suara kurang permana. Ning Apa? aku ki ming teruske ning ngono kok. Langsung sensitif ya. Ya aku tak Ojo tak darani. nes-nes. Ora tak darani budek meneh lho, tak Oh, gatekke iya. tenan.
ning wasis ngung bener kan? Ning wasis. Sing penting tibane pas. Ya ora, aku ora anu kok. Pas kok mau. Mulane rasa tok gagas, perbudekanmu iki rasa tok gagas. Lah aku ora budekna lho. Lah kowe nyatane kok. Lah kowe mau mrene jam pira? Jam 6 Karo sapa? karo rombongan. Transit nendi? Kena mburi kan. Oh, wis maem bro. Mpun, Ngombene apa? mbene teh. Oh sing. Hah? Ah. Hei. Baleni, Lah kowe iki wong iso. sing kari dhewe mau lho. Ayo, rene jam pira? Jam 6. Numpak apa? Numpak bis Bareng karo karo kanca-kanca. transit nendi? Ten mriki. Madang urung. Sampun. Ngombe apa? Mbek teh. Wis ngarep iki lho. Hah? Ah. Hah? Piye sing mburi dhewe? Ayo lho mburi ngece lho. Apa wis ah? Krungu ora? Krungu ora? Ngono. Kowe krungu ta? Ya jelas no. Apa mburi dhewe mau apa? Ayo Elisa takon Elisa mburi dhewe apa? Apa mburi Ya dhewe? jajal ya meneh ya. Heeh. Nah, sep. Ayo Pak, aku siap. Lisa. Nggih gula. Aduh, iki nyenengke ngene iki lho. Gula kaya kalkun. Tuh nek kalkon koclok-koclok. Rene jam pira? Wow, jam 6. Oh, karo sapa? Oh, kali Paparjo. Wis transit. Oh, nggih, transit. Maem urung? Sampun. Mimpike apa? Mimike Fanta. Wis ketemu Pak Ratno? Sampun. Ayo ngono kuwi. Wah. Jelas ngono lho. Jelas. Aku ya padha kuwi pertanyaan. Iya. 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 Kah aja ganti liyane kuwi lho. Ora. Iya. Rene jam pira? Jam 6 Karo sapa? karo bis. Ora ono. Ya karo bis. Maksude kowe mlayu bisa mlaku ngono piye? Aten-atekan kene modar kowe. Karo rombongan. Jawabanmu kowe bener ta kowe jawabanmu kowe iki kok budek ning ora ngakoni. Ora budek. Karo sapa kok karo bis? Lah ya karo bis. Ayo padha Nek tak ora takon. tekan karo bis ya ora tekan kene. Lah iya. Ayo. Lah iya piye? Nek numpak apa jawabane numpak bis. Iki Nek karo koncone sapa? sebab satayo Ya ora mesti numpak bis lho. Karo numpak apa numpak bis karo sapa karo kancane. Aku muni karo sapa? Karo bis. Lah mau bis. Lah mau kita iki pertanyaane sing kuwi udu kuwi pas iki jawabane Tatin, kula. numpak apa? Numpak kanca-kanca. Wah kurang ajar. Aku budek tenan. Wong takoni numpak apa kok numpak kanca-kanca. Mbak menawa sing gelem. Ngawur ae. Numpak bis. Nah. Wis ketemu Pak Ratno? Aku temu dereng nggih, Mpun. Nah, Mam. Wis? Mpun. Mimi wis? Mpun. Wis ketemu karo Pak Ratno? Hah? Nah. Apa? Wis ketemu karo Pak Ratno aku cuma Mpun. Ayo wis berarti wis ngene sunan. Hah? Nah. Apa? Ya dilanjut kalian nembang sesidaman. Wes. Aku budek tenan Pak Yus. Kok kowe iso njelaske aku ora iso lho. Ya paham aku, krungu. Paling ya kupingmu sing kiwa neta sengkleh. Ya ora ono kuping kok sengkleh iki piye. Apa to nek sengkleh? Kayak spion wae. Ya. Anggung marang. Anggung marang bendara. Dyah Sulistya pijer ngincangake alis Terus tresno. terus tresno sesideman.
becik monggo luwih becik patenan timbang pisan liwat monggo liwat kincanging alismu aku isi mampu lateni salahku mangka kowe bocah gunung natyen bocah gunung ketuwung hanjrimpo urip menyang kutha gedhe ya urip ana kutha gedhe kawe tak tukake ayo isine kawe apa-apa wae nadyan sesidem yo hey masuk
sami. Ya, ya Mbak. Tadi wis ngaturake. Weh, ngantuk jalan. Ora ngantuk arep wahing ra sida wah. Ajar kowe. Mas sewu nuwun sewu. Oh, irunge mak senut-senut kok. Arep wahing kok malah dilokke. Mendelep meneh. Ra seda ya. Iya. Waduh, gelo-gelone. Ah iya. Oh, kowe iki nek arep wahing apa ana wong arep wahing kae unekno nek wong tuwa ora nesu-nesu. Kowe iki kari jedet ngono di. Ayo. Ngono kuwi. Marai loro gelo. Ya, Pak. Ya ora apa-apa ya, Mak. Matur sembah nuwun. Ya. Nggih. Ki mau ya diaturke karo Pak Tumiyono. Ya. Sing wis kepareng WA ya, Mak. Ya. Ki kanthi waduh. Nyuwun gending kembang rawe. Ya, dibawani Pangkur Semarangan. Oh ya. Ya iki sing kuat. Mbak Ayu apa Mbak Ika? Oh ya. Itu kan bawane belok, kembang rawene selendro. Wah, iki kok nyune Terus ngono. kepiyene? Ya wis. Selenco mengkone. Heh? Dadi selenco mengkone. Ya ora apa-apa ya. Arep sing kembang rawene apa arep sing bangkure sing dimenang kene? Lah iki lho tulisane nyuwun gending kembang rawe dibawani Pangkur Semarangan. Oh iya iya. Ya wis ora apa-apa, Mak. Ya iki kembang rawe tok wae nek ngono. Ya. Ya kepareng arep nganu monggo sapa Mbak Ika wae. Ya, monggo. Diaturke, Mak. Men jumeneng. Halo. Ya. Iki apa lagi ngurus? Iki lho sinden ra tau iso anteng iki lho. Sapa-sapa Sinten to? anting ki sapa-sapa jak omong. Jenengan kok ya gagas anteng wae. Lah wong pas aku ndelokke kowe ya dadak nyember anting sik. Oh. Mripate iki mesti rono sik angger aku ndelokke Elisa ngomongan dhek mesti hey. Iya. Sinden gali kuwi. Metal kuwi. Metal ora galine metal. Iya. Mangga. Niki langsung nggih. Heeh, dibawani kok ya. Oh, bawani. Oh iya. Bawani apa sah? Sinong maje. Grandel sih. Sinom Sinom grandel. grandel. Ya. Elisa itu punyaku. Wih nyanyi kok pesen no. Cenanangan. Oh, wis budhek ngombeni wedange kancane. Siapa sih ngombe? Aku mau ngene Elisa tok jukuk Elisa meni. Itu punyaku punya. Iya. Ini Tadi mau dicup-cup. diulung ke saka kono iki ndek sapa sing pesen lah kok pas tak demuk aku kok ya dalange weruh. Mat-matke. Aku nek demok ketara tanganmu gedene ra jamak-jamak. Kepo. Ora usah emosi to. Ndak gelis tuwa. Iya, Mbak. Sapa? Jenis-jenis. Aku omong neh apa iki? Rasa apa? Rasa. Iya. Bahaya. Iya, ya dibawani Mbak Ika. Manismu anggo jimat Agawe ruci tenggale lara apa kang si natyo apa sah Abek suarane. ora arep ora arep apa Apa? Goreng-goreng kaya Mbak Tatin mau to Ora. Ora. Kancaku Kita ya. teman ya. Iyalah. tak kira rumah saku wayang ning bintang tamune Dasawisma. Upama munduta
ibarat wong numpak perahu lumampah tanpa walah nanane ing matianing jala niti temah gonjing anggen janging paku lingan monggo kembang rawe diaturake yuk Gedruk Asik. ayo Jogeni Op, sik. Coba gedruke tambahi tatin, ayo Tin. Kita berjembatkan. Kita tampilnya Tatin Handayono akan gedruk. Handayani Ayo, gedruk nganggo gedruk sik. Wis tak antil lho kowe. Ayo guys. pilih gedruk apa piro bayaran Gedruk tak telu. Gedruk Wati. Yo Mbak Tatin, gedruk Wati. Ora iki malam ini kok aku dipateni terus ya. Ora Oleh kok. Mbak Tatin. Kaya gedruke nek sing piye lemu piye. Dung bluk. Tengah Mbak Tatin tengah wae. kowe nang tengah apa nang pinggir tengah apa pinggir Wis. Ya, jengat. jadi koreografer ya. Alasan yang tengah jero. Yo, baleni gedruke yo. Kaya apa?
tresno ceritane wong seneng tunggal sabale wiwitane lunga jejer saberyane kaya suwe saya suwe saben jejer nyakel bangane banjur ngomong banjur ngomong mas aku tresno kowe gambar ketong atiku wis ageng mula tresno ora ketanggo sembrono ubang-ubang ora becik anggone ayo iku paribasane gas tipis-tipis seneng bukan sakale jejer saben dinane saben jejer banjur ngomong mas aku tresno kowe wong seneng sakale kaya suwe saben jejer nyekel tangan banjur ngomong banjur ngomong mas aku tresno gambar agawe larane ngati awas iku paribasane ini bang rame nuwen luar biasa Sendomania ben kemringet ngono kuwi dadi Sumuk, Pak. Tambahi. oh tak tepasi nyo aja kuwatir iki dijabut didep ning ngarepmu Aku rambut kipas. apa Duit. iki he iki lho disawer iki lho kae Ndi. siji ngawur Lah, lah kan iki wong telu wong Heh. telu mbok ora do saru kaya sinden eceran ya ben bangane dalange ra ngeneh pelit. wong dum-duman kok neng kono masuk aku sikik sik ngedumi ke aku ya ora kok masuk kowe sikik konjur kaya wis pepayon wae nyoh kowe iki nyoh kowe iki kowe mau nyekeli to kowe nyemene werna-werna ayo nak teruske dhisik critane ndak entek ndalan no ayo tak derekke mak